gede arep melu. 50-50 nggih. Ampun dipek dhewe lho. Didum karo kancane, nggih. Nggih. Aja nganti nggih tuku jajan sing neko-neko. Aja tumbas es ngundak watuk sampean ya. Nggih, sing apik. Anu ditabung ae ya, ditabung. Nggih. Ya, iki didum syarate ning kene gatekne wayang aja rame dhewe ya. Nggih. Sambung wanci dalu Bu Kesi. Ayo. Nggih. Sambung wanci dalu ning mang kompliti wiwit saka bawane. Kula percaya yen sing ngaturake kuwi mantune Mbah Sukron mesti ya sungguh sangat luar biasa. Ya, nggih, nggih. Inggih Pak Dalang. Nggih. Monggo dandang bulanipun. Sesek Bu Kesi iki mburi kok ruwame terus. Sapira to? Ji, loro, telu, papat. Ki ya ki? 5. 5. Wah, Pandhawa. Kok akeh men bayar tak sangoni ora. Nyole rene le, yo nya. Iki nyilih 50 Om, 50. Ya Allah. Engko tak balekne 500 aja kuwatir ora. Ayo. Nih. Nyole 50-50 ya. Ya ditampa rene. Salah siji wakile. Ayo rene. Ayo. Ra gelem mo. Ya. Nggih. Gede arep melu. 50-50 nggih. Ampun dipek dhewe lho. Didum karo kancane, nggih. Nggih. Aja nganti nggih tuku jajan sing neko-neko. Aja tumbas es ngundak watuk sampean ya. Nggih. Sing apik. Anu ditabung ae ya, ditabung. Nggih. Ya, iki didum syarate ning kene gatekne wayang aja rame dhewe ya. Nggih. Siap? Siap. Ketuane kowe lho sing kaos ijo sapa jenengmu Mas? Heh? Dirga lho, Dirga jenenge apik. Dikondisikan teman-temannya jangan rame ning kudu gatekne wayang ya. Nggih, siap? Ayo, siap bareng cah 5. Siap? Bareng cah 5. Wah, ngono lho. Siap? Ki ramune entuk dhuwit barang meneng ae. Golek dhuwit 50 ya angel lho Le rumahmu ora. Bareng cah 5. Siap? Ayo, iki anake sapa meneng ae iki ora. Lah iya ora. Monggo, ya generasi kerakyatan ya ngene iki ya. Ngono kuwi ya. Le, tole. Tenang ya. Le. Ditimbali Bu Kesi. Tole-tole, mengko sampean ngantek rampung ya.
Mengko enten kuis mengke. Mengke para penonton nek enten kuis saking Bu Kesi, mengke saged jawab kuis kula pikantuk hadiah kaos Caksi Lover Indonesia. Jadi niku kaos niku gambare Bu Kesi kali Pak Cahyo. Niku lek upama tumbas ya 130.000 lah. Ning mengko lek napa jenenge iso jawab kuis gratis kanggo panjenengan. Nggih. Dicepaki pirang kaos Bu Kesi? Ya, rahasia 6 dhisik 6 ya, gratis ya. Gratis tis. Engko ditata wektune. Niki kaosnya contohnya ayo Mbak Nadia ngadeg sik. Nah niki kaosnya kados niki Caksi Lover Indonesia bagus kan? Mburi. Iku sing ndane gambare Pak Cahyo, engko sing kae nek gambare Pak Cahyo arep Bu Kesi. Nggih. Niki anak-anak kula wedok sing pancen cinta terhadap budaya wayang diwadahi dalam paguyuban Caksi Lover utawi Cahyo Kesi. Nah, mekaten. Niki pertamane gur seneng kali lagu-lagu, seneng kali babakan Banyotok, ning lama-lama dia bisa mencermati dan mempelajari dan mengerti kisah-kisah cerita atau lakon yang ada di Pakliran. Milo luar biasa Caksi Lover kuwi. Ya, ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya Bu Kesi. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyunta tresna senadyan mung serana piranti gambarmu Bu Kesi, yuk. Sing gedhe mangamu kang wis babujan sambung
dangdut slow. Nggih. Or. Oh. Yo. Matur sembah nuwun wilujeng niskala anggenipun Bukesi ngaturaken tembang wujudipun sambung wanci dalu kunjuk dumateng para sutresna budaya mugi-mugi saged dados rana panglipur ing penggalih ya nok ya mak ya sing kagem para kasepuhan wis diaturake saiki untuk kawula muda. Oh iya wong sindene iki ya top-top nadyan mung 5 ning ini bukan kaleng-kaleng ya sinden tenanan. Mbak Tri Hastuti Retnawati bersama Mbak Birgita Ayu cublak-cublak suweng berdiri berpacu dalam melodi yo. Birgita iki mau budal kok ngendi lho sampean? Lho Solo, Pak. Lah mau kok golek Bukesi kok wis ramping men mau. Mampir ngendi sampean? Mbok mampir tenggene Bude Retno, tenggene Pak Yok, Pak. Pak Yok iki pernah apamu?
Pak D kula, Pak. Pak D. Nggih. Dadi bengi iki sampean tanggapan ngene Pak D ne dhewe. Nggih. Alhamdulillah, mosok ngene Pak D ne dhewe njaluk bayaran, ra mungkin. Ayo. Ya njaluk sampean to, Pak. Njaluk jenengan. Mosok? Heeh. Ora pekewo karo Pak D-mu. Mboten to, Pak, lah nyapa pekewo. Oh, lagi cah nekat lah iki pancen iki ya. Layak bareng ngadeg iki wujude kaya kotak amal. Ayo. Mbak Trihastuti Retnawati coba kaya apa sesarengan kalian Mbak Birgita Ayu. Nah, genti ngaturake tembang-tembang untuk kawula muda. Sing lagi hit, lagi tren ya kuwi tembang Lestari. Nah, coba kaya apa? Nggih. Yo, Mbak Tuti diaturke sapa? Monggo paring dawuh sik ora apa-apa. Nggih. Nggih, diaturke kagem sedaya kemawon ingkang rawuh mirsani wayang dalu menika. Nggih remen Pak Yoyo, tiap kali kesini niku suasananya tidak berbeda. Nggih ta. Tesih mbludak kuatah, terus do kenal kali sinden-sinden. Masa ta? Nggih, do titen ngoten niku. Karo jenengan ya titen. Nggih, enten mau Pak sinten nggih mau. Sing bakul Pak, sing bakul. Terus ngeten, Mbak mampir ning warungku kan teng kamar mandi to Pak. Mriku nggih badhe mandi. Sik to sing genah, ning warung apa kamar mandi? Mboten ketemune teng kamar mandi niku. Oh, alah. Antri, Nggih. kan saya mau pipis. Iya toh. Pak Dene itu anu ngligo ngoten lho, namung pakai celana kelambine disampirke. Cara kene ute-ute, gitu Bu. Nggih. Ute-ute. Nggih, Bu. Lah terus jenengan sinden nggih? Nggih. Anu gawane Pak Cahyo. Nggih, Mbak Tuti to? Nggih. Mbak, monggo pinarak teng warung kula. Mriku lho, warung kula mriku lho, Mbak. Teng kidul mriku lho. Lah jenengan sadyan apa, Pak? Sadyan mie kali bakso. Purun mie. Mengke mawon Pak, matur suwun. Ngoten niku saestu Pak ya. Sampeyan kleru jawabmu. Lah pripun? Kudune pas ditawani, monggo pinarak teng warung kula. Pak jenengan sadyan apa? Mie kali bakso. Kula piyambak nggih sadyan lho, Pak. Lho, Mbak Tuti sadyan apa? Tahu ngono lho. Tahu tapi tahu kula niku pun mboten pati penak. Sasanipun blober, sasanipun mambu ngoten niku lho Pak. Mula lek wis tuwek ngene sing sregep ngenget tahune ya. Lah nek kula nggih gumun dipiye-piye kok ya ora iso apik ngoten lho Pak Yoyo. Sing enake tahune Birgita iki lho. Lah niku lho. Iki lah asli cah Kediri. Kediri ngendi sampean Bir? Semampir, Pak. Semampir. Karo jembatan ngendine? Kilane, Pak. Ha nggih. Lho, Kediri. Kediri sing ngundang apa? Tahu, Pak. Tahu apa jenenge? Tahu takwa. Rupane apa? Kuning. Lho, ini Birgita iki kuning kok mening pokoke. Ayo. Lah ngene Mbak Tuti tahune apa, Pak? Tahune warnane apa? Ora nek rupane pokoke jenenge tahu genjrot. Angger dianteng kulkas ngeten niku lho Pak Yo, terus dadi kisut-kisut ngoten niku. Nggih mboten payu to Pak Yoyo. Payu wong kuwi tahu wis kuwi tahu kena karma ya ngono kuwi akhire. Kadaluwarsa tahu. Apa enek tahu kena karma. Sasana cilik ngoten niku. Nggih. Monggo kanthi tembangipun tahu, ayo. Lestari, ayo. Dengan Mbak Birgita dan juga Mbak Trihastuti Retnawati Lestari. Yuk, dados.
terima kasih matur nuwun Mbak Birgita Ayu dan juga Mbak Tri Hastuti. Ya. Nggih. Nggih. Monggo Bu, nggih. Niku mikipun dipun astorien Bu. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asmanipun sinten Bu? Bu Darisih. Bu? Darisih. Darisih. Ya. Daleme pundi? Kedung Ombo. Dusune? Nggih mriki. Alhamdulillah, lek milih pas berarti. Jenengan sinden to, Bu? Oh, alah. Mantane niku. Nggih. Sinden niku mboten enten mantane. Mboten enten, ngantos sepuh niku tetep sinden. Kersa nembang, Bu. Kersa. Nggih. Nembang napa? Nderek jenengan, nderek jenengan. Manut malah nantang kok. Jane jatahe mung Pancasila ning gandeng jenengan kersa nembang, mangke ora mung kaose ning kula tambahi plastike niku, Bu. Napa ngoten Bu, ali-ali napa jineman ular kambang napa? Nggih. Nggih. Nyidam sari nggih. Nyidam sari? Nggih. Nggih. Langsung nggih Bu nggih. Nggih. Oh nggih. Ngono lho Bu Gesi piyayi Lembah Manah santai ngono kuwi nggih. Luar biasa. Putra pinten Bu? Kalih. Ing Ambajeng sampun krama? Sampun. Pun wayah 3. Putu 3. Nggih. Masya Allah. Mugi-mugi putu-putunipun soleh solekah. Amin. Garwa tasih nggih? Tasih. Asmanipun Pak sinten? Bapak Mulyadi. Pak Mulyadi. Nggih. Nyambut damel napa? Ngopeni pitik. Oh alah. Layak pitike wedok kabeh, babon kabeh. Lah lanange Pak Mulyadi ngono. Nggih hebat, mugi-mugi jenengan tansah sehat panjang yuswa Bu. Amin. Nggih, ya, mangga. Badhe lenggah jumeneng napa egolan? Ayo. Mboten lenggah? Nggih. Nggih, siap. Gamsari. Neno. Ngoten Bu. Ya. Arasarep sanetri luar biasa. Gandeng sing nembang menika Piyayi Kedung Ombo. Coba nggih ngecek kekompakane para warga masyarakat sing kepareng rawuh, sing yuk sinden 5, sing yo seluruh penonton tanpa kecuali. Kersa nggih? Sinten ingkang kersa yo ngoten kula dongake tambah kathah rezekine. Yo sinden sik Jiro Lu. Yo. Nonton? Luar biasa. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini ya. Monggo Bu, dipun lajengaken Bu. Nggih. Tepuk tangan kagem budar luar biasa. Nggih. Mbah nuwun nggih Bu nggih. Nggih. Nggih sami-sami. Nggih. Mugi-mugi kula nggih kalih Bu Kesi dipun paringi langgeng kados panjenengan kalian Pak Pitik. Oh Pak Mulyadi, Pak Pitik. Ngingu pitik maksudnya nggih Bu.
Sembah nuwun, nggih. Sami-sami. Nggih.